wong ayu tresnamu kinarya tamba sabar. Aja kaya wong nyarutang tup sendi karo joget. Bruk bae kaya wong nyarutang. Susah jroning batinku. Kayak Pak Nata mau ke lho boleh nyawer tup sendi gue. Wong bagus anggap no rasa atimu tresnaku tulus jroning spesial buat pengantin. Suwun. Sudah siap joget? Siap. Ki arep dadi pengantin anyar golek joget aja kebanteran mbok gendelen ngesuk. Kamdi bae. Siang pantoro ratri Mong eling manis ati ayo mbak Anita mbak rindu tresnaku ada anduweni ayo joget yo ayo mbak Saimah marang sarang biasa lagi Pak Natam ayo Saimah ayo duit ye Pak Natam ye hey ayo asik ayo ye dilihat asik wong ayu tresnaku kinarya tamba susah jroning batinku. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. asik Saimah joget ye wala jogetnya karo jagong asik siang pantoro ratri Mong
joget semuanya. Wong ayu susah kroning batinku senadyan ngarung ni banyu segara rasaku ora bakal sirna yen wis tresno ora bisa dipisahno. Mas calon manten nggih lilike kepengin Rika tetep esi joget keluarga.